bungkusi tape iki guys, bungkusi tape ketan. Iki sing digawe. Iki sing rewang, sing kesel, sing rewang ngono jere. Dadak aku ora betah aku isin nggih. Iki wis wayahe ya. Tidak mateng yo. Aku masak barang diceluk mbah. Mengkaret terus lho. Kaya piye? Diceluk mbah kok tidak ora putih putih. Kenapa? Mau putih? Wong wis tuwek kok mau diceluk mbah ki piye to? Lah ya ndasku ki lho. Aku ya wis. Ora diceluk apa-apa duli. Aku lho biyen Edisi rewang bundeli tape ketan. Apa mau kuwi jenenge rambut putih ndah ngono. Lah kok rambut iki putih untu. Padha iki rambut putih untu. Mbak Wan apa gak seneng apa angger ras. Ya entuk mrene diapak. Sapa kuwi? Mbak Wan wis Tik kono kuwi diceluk ya dalah wis biyen kula kuwi nanyeluk ngono kuwi aku. Iki Pak. Ras Wis anu. ras iki ras yen kuwi gak yo. Bola kuwi tak kongkon kumpul nggonku kene kabeh. Heeh. Kuwi bedari lho, wis.